Halo guys, selamat siang. Hawane wanyepe pol guys. Oh iya guys, arep cerita sithik ya guys. Kiki piye ya? Bukannya aku arep-arep ya guys. Bukannya arep-arep ya, pokoknya iki enake buku PKH iki enake diapakno guys. Nek aku pengen kok tak sobek-sobek soalnya wis gak ono gunane ngono ya, bukan arep-arep saiki. Alhamdulillah aku yo entuk duit hasil kerjaku selama iki ngonten ning Facebook Pro. Lah terus layang kae gawe apa? Ngebeki dompetku wae. Rencanaku ya arep tak bakar ngono, tapi mbosok kapan. Ayo komen ya guys, enake diapakno, dibakar apa dibuak ngono. Lah wong ger apa duit PKH terus beras ya wis ora entuk lah, apa tak simpen gawe apa. Pokoknya muga-muga wae ya aku iki wis kadung jegur ning Facebook. Wong ki nek kadung nyemplung ning segara kan modar, gak bakal urip. Lah nek wis jegur ning Facebook Pro, ya kudune ya lanjut. Nek arep kono ngenyek aku, arep lha apa? Sak karepmu. Sing penting aku mangan, wareg, penting mbokku yo wis pokoke tak jatah ngono ae, wis lengkap. Ngono ya guys ya, komen ya. Enake buku tabungan karo buku PKH iki dibakar apa di balekno ning dhuwur kono ning mae nganu ning omahe bupati. Nek gur marame bupati ngono aku wani ya. Engko paling ya sing entuk elek ya warga dhewe kok, wargaku dhewe. Apane ngono lho sing entuk elek kok warga ra piye-piye kok. Ya maksudnya sing entuk elek iki ya apa jenenge ngono kae lah sembol lah. Nek gur marame bupati ngono oke.